Alon-alon kok onak. Nak coba nak masakannya mbak. Gimana rasanya? Enak mbak. Kok mbak ngerasanya hambar ya? Orang sampean belum sembuh total mbak. Ya biasa lidahnya belum normal. Sampean emang udah enakan beneran mbak badannya. Udah kok lumayan. Kalau belum enakan jangan dipaksakan mbak. Konku repot. Saiki ngomong jangan dipaksakan. Wingi bengi bingung ae, besok rumahnya Fikral jam berapa? Rumahnya Fikral jam berapa? Aduh, saiki sok-sokan perhatian. Ayo mbak, kalau makan itu yang sat-set. Apa sat-set itu? Yang cepet ngono lho. Ya apa sih? Anak wong mangan kok dikongkon cepet-cepet. Nek kepengin cepet ya apa lah sego di blender ae, disedot wis. Gak usah dikecap. Apa lo kayak ini mbak wis? Oh ini kok Johan. Jam berapa ke rumahnya Mas Fikran mbak? Ya sih, mbak tak beres-beres rumah terus berangkat. Mau mbak RT mbak mak, tuh ini lo gorong ngak rene kok susu wae. Kamu makan lo dulu. Enggak wis mbak, aku tak makan di rumahnya Mas Fikran aja. Kan ajarannya makan-makan. Hei sobat kini telepon, delok. Delok. Apa sih mbak? Bukan siapa-siapa kok. Terus no kontrol penerbunan. Sopo itu jenis RK itu, ha? Rabiatul Karim, ha? RK itu. Apa sih mbak? Sok tahu sampean itu. Isu ke awan tak pengi telpon. Bahaya nas telpon sampai keturun itu. Kopengmu konslet kena radiasi kau pohon seumur urip kon. Wis makan no. Angkat bang. Semangat semangat, oke okay, oke okay. Semangat semangat, oke okay. Ngene iki lho, lek tuku barang anyar isine resek mbok yo diisi dhuwit, tak gorengan, weci, menjes, ote-ote, tempe kacang, jemblem, enggak isine resek. Tak telponnya Fikra lah eh. Arek iku ganteng tapi rodok colo. Wedi lali nek pas janjianku. Halo. Assalamualaikum. Iya, tenang ae. Dek kene opo jariku kabeh, Kral? Ojo lali siapno lho. Panganan. Buah-buahan. Iya siap. Mari kita meluncur. Oke. Stop. Nas, Anas. Iya pak. Kamu siap pak? Ya siap lah pak dari tadi. Yo ngono rijik. Moso anak kate kalah keren ambil calon bapak Ya beda lah pak, kan Mas Fikral orang kaya, pasti bajunya keren-keren. Coba aku kaya, pasti aku keren pak. Hei bro, coba lihat aku. Keren gak harus kaya bro. Papale, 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 papale. Minta minyak. Minyak? Iya. Sambian itu papa. Pale, pale, tanana. Ya pak. Kok niki apa sih Nas? Kok iso digawakno minyak goreng? Lah kita sampean minyak parfum Nas. Minyak wangi. Kok gak ngerti ya bahasa isyarat? Lek ngene-ngene iku parfum. Lek ngene heo. Lek ngene kis. Ngene iki cuan. Mangkane pak, lek jauh-jauh itu sing jelas. Kok nae gak ngerti? Kau ini kula apa sih nak? Oyong-oyong minyak goreng ngai. Pak RT itu lho mbak minta parfum. Lah terus? Lah kok gak minyak goreng? Pak RT gak jelas mbak. Nas minta minyak. Coba yang jelas. Nas minta minyak wangi. Ya tak bawain parfum sama aku. Sama ini tuh gak pakai make up ah? Enggak males gini aja. Ayo mbak biar kelihatan cantik. Nanti Mas Fikral itu tambah kesemsem. Kalau laki-laki mencintai wanita, pasti dia menerima apa adanya.
Ya gak gitu juga mbak, biar tampil beda gitu loh. Bisnis males mbak ini ae, pokok ricik. Ayo, jadi berangkat jam berapa? Kono cok setelan lo yo, bok sik sabar mariki ngono lo. Ya kan perjalanan agak jauh mbak. Nyewa private jet, cepet, sak menit langsung anjok. Ini pak. Nah, iki parfum. Aroma bakarat yo. Bakarat, bukan bakarat. Guaya, parfuman barang kok guaya. Sampean seneng gak? Lek metu ambek aku, ambuku badep. Emang sampean tok sing ngolah buangnya aku gak oleh. Ya tuku dhewe rek, lek kepengin parfum, kepengin ambune wangi ya tuku dhewe. Wong akeh wong dodolan parfum murah-murah. Ya ampun. Sik njaluk sepisan wis dipaido. Sik njaluk sepisan. Mbak Lel, saman iku bakale dadi wong soge, ojo medit-medit. Amin ya Allah, lek kula bakale wong soge amin. Heh. Mak Ton iki sido melok tagak, Pak. Mak Ton. Sik Mbak Lel, tak paranani. Mak Ton, mosok turu, Pak? Mak Ton. Ya Allah. Ya apa? Tambah cantik kan aku? Mak, awet dewe iki diundang mangan-mangan. Kok isone pacakane sampean koyo ngono? Kate mbiyo dondang mantenan. Heh, Lel. Kan tak temedaya name wong soge. Penampilan kudu cantik. Ya apa? Ping-ping stroberi kan aku. Sida budal jam piro iki? Gak sida budal. Lek pacakanmu koyo ngono gak sida budal, Mak. Heh. Iki kudu arah-arahan manten, Mak. Kudu biodo, kudu Loh Lel, sing kenal Lel. Mosok gara-gara penampilanku koyo ngene gak sida budal, Lel. Aku mulai sobo loh Lel, maca iki Lel. Yang pantes topian apa enggak? Sak karepmu. Kamu itu kalau ditanyain. Ono opo sih yang di ngarepiku? Kok cek ruwame men? Duh. Sido mak, sido budal sik talamar iki. Astagfirullah matun. Cantik banget loh. Tapi iya mak, sampean ketok ayu. 10 tahun lebih muda loh mak. Jadi berangkat mbak? Jadi bentar lagi. Iya mbak Lel, ayo ndang budal. Selawang. Saya tak nutup lawang buri. Mbak, ini mau titip. Oh mak, tundandan. Makanya orang pada ketawa. Duh, heboh temen. Ambian kamu iku lapo sih yang melok mbak Lela nang omahe Fikral barang. Aku itu sungkan yang kalau gak ikut. Apalagi yang ngajak mbak Lela. Koniku yang. Wis tuwek kok sik melok-melok enai. Awas sampai dijak Mbak Lela melebu jurang kon gak melok yo. Bukan gitu yang. Aku itu kasihan sama Mbak Lela kalau gak ditemenin. Apalagi Mbak Lela sembuhnya belum total. Lah wis seru durung sembuh total ngono kok sik ngeluyur ae. Ancen dasarane mbakmu iku gak telen, setelen seneng caper golek perhatian nang Fikral. Bukannya caper yang. Emang nyatanya kemarin Mbak Lela diundang. Lagian, kamu kemarin juga ditawarin kan? Kalau mau ikut ya ayo. Adeh, gak sudi aku melok. Norak, koyo gak tau nang omahe wong soge ae rombongan sak kampung budal. Sampeyan kok duwe sih, Mak? Klambi-klambi unik koyo ngene, Mak. Loh, ya duwe lah, tak simpen, tak tokno kanggo acara-acara penting tok. Rok Barok, ayo Rok berangkat Rok. Yang aku berangkat dulu ya. Budal-budal lo, budal-budal lo. Budal-budal lo, aku gak menging. Budal-budal lo, sakarepmu budal lo. Beneran gak ikut? Aduh, aku gak patekan melo budal lo. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus si opo kelambini samian mah? Tolonglah, cek kena ekornya ler. Ekor-ekoran barang nih. Nengong nengcul, manteni tecom kidul, dibuka dasi gundul. Nengong nengcul, manteni tecom kidul, dibuka dasi gundul. Nengong nengcul, manteni tecom kidul, dibuka dasi gundul. Ayo, assalamualaikum. Siapa iki sing nyopir? Yo Anas, Mak. Iso arekku. Lho, menyek sama niki. Iso. Ayo.
Sopo lu gak ngarep iki? Aku ya dek ngarep. Lah aku nindir lah. Sampe dek buri ya mbak aku, ayo mak, ayo mak. Ayo mak. Ayo dong, ini lo cak rabi ya ke pakaianmu duh. Gede nih. Kecepet, kecepet. Kecepet, alon. Alon, ayo. Awas. Aduh Lel, kok panas koyok bes ngene sih? Si amak sabar, ini panas gitu apa roke sampean iki lho kekombok. Ayo Nes, diuripi Nes asene Nes. Sabar. Duh, kancene roke sampean lho entar lah dadi sak montor dhewe. Enggak pakaian biasa lah enak mang. Wis siap, Mbak. Yo ayo wis siap, montore ndang uripono, asene iku cek anyes. Mak mbok rodokan mak, kok rasane aku dicepit mak, mak. Aduh iya Lel, isi tak ajur cerewet ikon ini. Lu entah lalak bingung ambil rok sing kaya parabola. Iki pakaian manten lah karena digawe di acara ngene kak. Ayo Nas. Aku, lek numpak mobil modifan ngene. Leng, jaman nom-nomanku racing bien. Tapi awakmu kurang jos Nas. Nyetirnya lo kurang war ngunu. Kurang war gimana sih pak? Kayaknya aku nyetir udah bener lo. Kurang banter Nas, wong kon mulai mang gak ngegas. Iki mesinnya wis istimewa Nas. Eh, kok iso nek arek dikon ngegas iku lho Mak. Ojo banter-banter Nas, biasae Nas. Pak RT iki kok ya dadak arek diuruki uraan hari. Coba gas dikit ya Pak. Yo. Nas, ya ampun. Mandek rem. Lah, pose Mbak dikon mandek barang wong enak. Wes aku ae mak sing nyetir aku wedi. Lho. Iso kan Lel? Wes tenang ae percaya aku. Waduh. Mas ki opo? Ya opo iki, Beb? Salah. Iki lho Nas, Mbak Lela. Lek nyetir ku enak. Ae mane? Gak. Lah pose mane opo sih? Aja ugal-ugalan di embong kok yo. Gunung lo enak. Lel, kalau kresek kan Lel, aku kudu muntah Lel. Loh, Mak, ayo aja kan muntah, Mak Jiji. Ya apa sih? Rok baru kena sana sarkan kresek. Pak Matun, Pak Kate muntah, aduh. Aki gak bisa ditahan iki. Matun rek, kok numpak kolah muntah. Sama ini ku ya apa sih, Mak? Wong numpak mobil mewah. Kok iso muntah? Mbo Matun iku, aku ndelok wong muntah iku lho. Kok iku du muta dhewe malian? Aduh, slego aku Lel. Muta metu kabeh Lel, jangan-jangan tewelku mangan mang isuk metu pisan Lel. Duh, kok pres sampe niku? Si adoh iki, Pak. Enggak, Mak, di Lukas nyampe. Assalamualaikum. Mlebu. Apa, Sus? Mlebu. Lah iya ana apa? Mlebu Kim. Apa sih Sus? Telepon gupi wong ae. Apa ni sing penting? Sik talasik kontak kandhani yo. Saiki Mbak Lela budal nang omahe Fikral, ambek Anas, ambek Barok, ambek RT, ambek Matun. Nang omahe Fikral? Yo iyalah dolen rono. Kon niku yo apa sih Kim? Jari seneng Mbak Lela, jari cinta Mbak Lela. Tapi ndi perjuanganmu buktekno? Kok tambah suwe Mbak Lela tambah cedhak ambek Fikral. Ojo meneng, kayak ono tindakan, kayak ono pelajaran. Soalnya Fikral mulai lancang lo yo nang Mbak Lela. Ya iki aku mikir, ya apa carane ngekei pelajaran nang Fikral, cek gak cidak Mbak Lela. Yo mikira. Ya bantu ana. Aku Kim, mata-matai Fikral, terus tak laporno nang awakmu. Ojo sampe kon duwe pikiran elek nang aku. Aku ngelakoni koyok ngene iki karena aku merasa bersalah. Soalnya tau ngerusak rumah tanggamu ambek Mbak Lela. Aku mek kepingin awakmu ambek Mbak Lela iku iso balik, iso rujuk. Iya, suwun Sus. Gak butuh aku suwunmu. Deloken Mbak Lela iku lho, cinta sematamu, cinta matimu digowo ambek wong liya. Eh, ya apa kon? Lho, ojo sedih Kim. Gak guna sedihmu iku. Saiki sing perlu tindakan dan tindakan. Ya wis ndang balik oh Kim. Tenang ae,
Lek ono info terbaru Fikral karo Mbak Lela, pasti tak omongno nang awakmu. Iya, sus, suwun. Ojo suwun-suwun tok. Tindakan saiki sing perlu iku, bertindak. Iya. Ya wis, yo. Wih, lah omahe kembar kabeh iki, gedhe-gedhe ngene, yo iki perumahan mewah. Akhirnya golek ono nomor 777 iku sing endi? Sik ta lah tak teleponi Fikral, sabar. Kedruk entar iki. Wapik yo Lel, omah yo Lel. Wapik nemen, Mak. Ayo Mak diselawati, Mak. Kapan duwe omah koyo ngene, Mak? Endi Fikral iki gak ngangkat-ngangkat? Ayo ayo dinteni jero motor panas. Yo iki Mbak Lel omahe Fikral. Iki motori. Pas pojokan. Yo. Lho, salon. Alon. Wi, omahe apike. Lah lek sampe Fikral si Dora ambek Lela, aku dikon rewang-rewang iki lak seneng ta aku. Assalamualaikum. Brok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan alamati rodok susah. Yo iki lho, omahe koncoku. Sayangi gak di bojo. Bu, Mbak. Iya, Mas. Nekom. Baru. Lah, apa sandalnya digawa, Mak? Boleh hilang, Lel. Omahe lo kena pager, Lel. Gak kira, di ngarep ono security. Mak, kok iso lo gede iso mau dicepak no kursi gitu? Enak, Lel. Tekali anges. Mbak untut ya. Makane, mang ndek jero abane bet. Kok niku biasane ngentut ngarepe wong ganteng, untung arek gak ngerti. Eh, wetengku senep. Lah aku ngempet terus si opo? Lek ujung-ujunge operasi. Wong entutku kembangi taek kok kate gak tok no. Wong nek atasane bet ngono. Lah mambu ya wis arek gak bisa jodoh bareng-bareng gantek. Eh, kurang sopan. Monggo dimimi. Nggih. Monggo dimimi. Diminum le, Mas. Lel, buka yo. Yo buka yang ini, Mak. Cetekan, Mak. Sekurang ini, Mas Kral. Saman kok lo gundi isop sih? Saman lo gini, Mak. Aku tak jemuk bersih mana. Wes, Mak lo gini, Ay. Anjep, tekele seneng aku pokok cecer bebek bisa aman. Lah iya mah, kok iso niku lho, nempel no kartu tol mudun, kok nggak sengge iso, sengge tongkat. Wis, mbak, jawabane kok maneh, saya ini wajah maem, ayo. Iya, monggo. Tus. Ayo, iya mas. Ya apa sih? Duh, oke sampean iki lho nyrimpeti jam sakune iki, Bob. Bengong ae. Sepurane Mas Tong. Iya, Mbak. Kocak ane iku ono ae. Cekel ta lareng jajal wae ngono rek. Iki, Mak, ke sini. Monggo dimakem saonoki. Wis gak ngene kan gak kira dolen nang omah. Si Akral. Iki ono PT. Segoe endi? Iki Pak Buger. Ya gak cocok krang-krang. Kene iki ilat-ilat embongan kok dikai burger. Sego. Dene tak jumno. Eh Mas Kang, Mas Kang. Aja sampean aku wis ngepekno nek maton segoe. Cie cie. Nyak. Nah. Ayo Mas turun nang bawon. Ya, Mbak. Apa iki, Lel? Mas iki kulkas iki, Mbak. Hi. Kulkas. Ya apa sih? Woi! Isine panganan to, Mbak Lel. Wow, surgane panganan iki. Rancang sih buka-buka kulkas iku. Mas ndi? Rice cooker-e? Dapur e, Mak. Lengkap, Lur. Apik are. Terus ndawa ada bumbue uwayu koyo ngono iki. Ayo, Mak. Pak, tak tinggal ya sama nenekno. Mbak Lel, tak tinggal. Yap. Lel, gak kasih sendok yuk. Muluk ini lumpuh iso besok. Sungkan mau. Gak apa-apa, cuma muluk.
Ih, fish air Fikral ganteng warna kuning koyok duren. Fish air 125 JR iki, Pak. Piro ngene iki, Kral? 6 juta, 7 juta? Kita ngomong 1 juta gak takekno. Mosok Kral 1 juta. Sepeda tuwe ngene iki. Sama dalam Google regane 125 JR piro? Knalpotnya hitam, Pak. Pemeren yo. Itu harganya 5.500, Nas. Ujungnya aja. Abuh. Turun mek tak nganggo knalpot, Pak. Mulai 1 juta setengah. Tuku knalpot iki, Kral, oleh sepeda siji. Yo ayo, Kral, dites suarane. Iki, Pak, cobaen. Bisa sampean? Bisa metu wae. RT-ku mau. Iku mbak nyoba sepedaku. Nyoba sepeda. Duh, wong loro iku yo kok ngelutu, saya tambah munyer-munyer. Ya opo sih kok tambah ngeluyur sepedaan iku lho. Enak, Mbak Lel, regone sepeda 1 juta. Mosok sepeda bebek ini 1 juta. Takono dhewe lek gak percaya. Aku nyoba, ayo. Oh, coba aku sama tiba. Gak emang sepeda ya, aku emang wongi. Sama lo iso, ah. Ngeremen, nonas, minggir. Minggir nyoba ya, Mas Kral. Mencati lo, Mbak. Iya. Nyoba, yang ini iki lo. Lek aku tau nih, semua lagi penyanyangan masih wedok. Yo, apa sih, kok gak di netral, no? Sak tarikan tetet. Kok niku lel ono-ono ae. Menengo ta lamah daripada penasaran ngrasakno sepeda 1 juta iki lho. Ngene iki mesti tuku temenan tak dikekno, Mas. Tak kekno, Mbak, lek larang. Lek 1 juta? Enggak. Oh, alah. Nyok kunci ayo mlebu-mlebu, Mas. 1 juta, Mas. Ayo balik tak dibilane duwe. Iya, Mas, Kran. Ondone Pak, iso kocok di kayu ngene. Ya bedo Mbak Lel, ambek ondone Kamalela. Lek ondone Kamalela dide kate ambrol. Oh, masih ojo membanding-bandingkan istana apa mbek istanane uwong. Iki jenenge room tour. Home tour apa room tour? Home tour padha ae ayo. Kral, tuku lampu iki piro awakmu? Papa. Petang terus ngawur petang juta itu, Pak. Iku sama nuri pilih pengen roh tau ini yo. Lanjutnya petang juta lagi kamarku, Mbak Lel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki apa, Kram? Kamar mandi. Oh, kamar mandi dek jero. Jadi lek cewek-cewek gak usah, maksudnya gak usah nang jogong lo mak. Mas, kayak gini, Mas. Kasurnya kok ngene, Kral? Iya, Pak, tinggal liku. Piro ngene iki? 27. 2 juta 700. 27 juta, Pak. Uwi. Duduk. Eh, kamu iku lho. Enak, Mbak Lel. Kemulih iso walus ngene. Ampuh, Lel. Mentul-mentul, iki lagi genjot, gak soro, Lel. Kok iso omongane genjot-genjot sih sampean iku, Mak? Ya apa sih? Kok iso tambah turun? Eh, Pak Lel membayangkan. Di ruang tamu TV, di studio iku mau TV, di kamar TV, di dinding TV, di jedeng mari tiga TV. Iki TV apa layar tancep, Lel? Buat ini kak karuan-ruan. Nah iya, kok papan tulis ya, Pak? Wah enak ya, turun, jadi gini. Kait lo, ifek, kucuk sini-sini. Ayo, ayo, Mas Kral. Mas Kral, kita ada tunggu selama yang boleh bujuh lelem, kalau aku ngini Mas Kral, aku gila Mas Kral. Lah, ada ai, di dindi,
uang gak ada bodoh kudu elek-elekan tapi sing ayu cemburu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki mana beban urip teko? Amit jus. Amit amit tahu kau nengku seludar seludur. Kata nandi. Nang Mbak Lela. Mbak Lela kau no. Kau ni kena jus lah ngomong. Terlalu dewe lah gak percaya. Kau lek sampai Mbak Lela kena tak keperlu isapu raimu. Oh, kau tambah suwe tambah lama nang aku. Tak bongkar kau nang Mbak Lela bikin nanti selingkuh bik dapit nyor kau. Hey, Gusti Allah menutupi aib hamba ni dengan rapi. Kok kau sing menusa kata bongkar aib sesama. Wes gak ono Mbak Lela. Mulia-mulia lu. Kon ku ambian lapo mampir-mampir ini ae. Ya sak karepku ta wong iki omek kancaku. Emang iki omahmu ha? Eh, la bojoku iku adike kancamu. Lah kon ambek aku ya beraan aku, cuk. Kamu kalau main PS gak enak, Rob. Lama gak main, Mas. Loh, kok tidur semua, Mas? Lah ya, di mana terus, Rob? Tak bangunin ya. Mbak, bangun mbak. Ya ampun, kok isone keturunan? Hah? Setengah papat. Berarti mbak ketiduran 1 jam loh. Iya, malah tidur. Mbak, tangi heh, ayo balik heh, tangi heh, besore setengah papat heh. Hei. Astagfirullah ya apa sih, Le? Mas Kral, baik dhisik ya, suwun kabeh. Iya, Mbak. Wena omamu brok, kerasan aku nek gini sampai keturun. Mas, kapan-kapan kalau kamu libur kuliah main di sini ya? Iya, Mas. Monggo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik dhisik, Brok. Mas Kral, aja lali, lek ana sing minat tonggoe. Opo, Mak?